kelingan cilik aku mbiyen. Nyapo? Mbiyen iki rumah saku lek diwehi susu langsung turu. Saiki? Lah saiki diwehi susu malah tangi. Mata. Lah sampean asline wong ndi to, Mbak? Aku ya asline wong mumet sing mikir utangmu. Lah sampean wong endi? Aku asline sing sayang karo awakmu iki lho. Oh. I love you. Warti. Kenapa sih Warti, Mbak? Beban urip abot nemen apa? Wingi arep tak ewangi nyangga ora oleh, Mbak. Mata. Sikat. Apa ini, Pak? Tak meh takon. Arep takon apa? Iki jelas-jelas namanya sapa, Pak? Ning mae kancaku. Kanca sekolah mbiyen lho, Bu. Wis suwe ra ketemu. Lanang apa wedok, Pak? Ayo lanang kok, Bu. Kanca sekolah kok. Wis dina mangan nang endi? Yo mangan gone kancaku to, Bu. Malah mangan sore wingi, mangan nang restoran kok, Bu. Wong sugih. Berarti apa nih Pak kancamu, Pak? Wah, yo apik, Bu. Wong aku mbiyen yo sering bantu dhek kok. Kanca apa, Pak? Yo misale dhek butuh litik, butuh wedang, yo tak terke. Kadang yo tak tukoke barang. Saya mau kanca lanang kok wedakan karo listikan. Alah, ayu kasing tok. Lah traya jerone ki njeluiten berungut-berungut ngono kok. Jeleput lho. Reki ayune yo gur karo filter, gelek jerone yo berungut-berungut jeliteng ireng. Gon cepet-cepetan mesti lemen. Yo jeluiten ireng berungut-berungut. Yuh, ora lumrah. Biyen kae lo tak kok buka. Ya iki aja awakmu sing akon aku yo wani. Ki kowe tak puantal ndasmu pas kok buka kae. Lho kok jaran. Ini parahnya. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Lah kok ngene. Mata. Mata nih, Bu, Pak.